Siri ki spesial jersey. Mereka asalnya kalian campur sari. Pengibotnya Mas Robi Firly. Siapa? Mas Robi Firly. Wah dari Jaya. Pengibotnya Mas Robi Firly. Pengendangnya Mas Blagentak. Ya Allah, sebulan ini ya kok sebulan mana. Ngaturaken lajeng siang menika wonten Mas Hani ugi Mas Aziz. Tapi sedikit. Mas Aziz mungkin derek nyanyi nggih. Nah penyanyi nih. Apa iso? Saya iso jujur. Termasuk Kaijo. Lucu lu Mas harus diundang. Wedok ki ra apa-apa gandengan ngene iki ki ra apa-apa ya. Heeh ta, Trut? Ora apa-apa. Urung-urung wis gregeli. Ora apa-apa piye ya tekan omah ya ditapu karo tenan aku. Ini iki ya mangan ngene lho. Ngono. Kayane lho. Ngono. Kaya tegel-tegele ya, Mas. Mas kok ndak kok nek ngene aku pakaian lho. Aku yang delok kahanan. Kok ndelok kanan. Nek posisi ngene iki. Ngene iki ya beda. Kalau jenengku Siwa ini datang Solowati Endang Kulino Dimongso. Mongso sapa? Ingkang kersa. Aku kayaknya bareng bareng iya ya. Kersa. Aku jaga niki anu apa musik-musik sing ilap. Ngono. Sing dapur-dapur kuwi sampean. Jarene wis rapopo kowe wae bikin rambut ya enak. Mana lho Mas Ran?
Mas